Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-maut qada'an mahtuman bainal wadi was-sarif wa bainal khas wal 'am wa bainal jahil wal 'alim wa ja'alahu bala'an 'alaina liyabluwana ayyuna ahsanu 'amala wa ja'alahu aidan tuhfatan wa rawhah lil mu'minin al muttaqin wa akhdatan wa hasrah lil mu'minin wal kafirin wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiz zikham amma ba'd. Ngarsanipun para kiai, para alim, sesepuh bini sepuh, utaminipun wonten ngarsanipun Mbah Kiai Kasmani, Mbah Kiai Muhtarifin, saha para kiai, para sesepuh sanesipun ingkang dalu punika rawuh wonten ing majelis zikra Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian pengetan khaulipun Mbah Ishaq, Mbah Irsyad, Mbah Zainuddin ugi sedaya sesepuh masyayikh wonten ing desa Layang Kringin, sedaya ingkang kawula takzimaken, ingkang kawula mulyakaken, pejabat pemerintahan desa Kringin sami ugi ingkang wonten ing Melayang utawi wonten ing wilayah Ngringin sanesipun ingkang hadir pada malam hari ini, ingkang kula hormati derek-derek warga Melayang, khususipun umumipun para tamu undangan ingkang kula hormati grup hadroh di Melayang nih, grup hadroh Melayang, iya Melayang tenan, grup hadroh Melayang ingkang kawula banggaaken. Kula alhamdulillah sakniki regeng-regeng neh oleh kumpul-kumpul, asale gak oleh san gak oleh san oleh neh. Aku sampai krasa Bu, ambek krasa. Kok ora krasa iku piye wong mulai Recep niki sampai Recep winginane niku. Iku anggere dina iku ana SMS klutik-klutik batal, Mbah. Aku ya bojoku tak senggol angger batal, Mbah ya poso neh, Dik. Ya ngono piye. Jenengan poso moko Ramadan neh, aku poso setahun setengah. Tahun setengah poso. Malah jenengan malah entuk dik 600 barang kok. Entuk dik 600.000, terusan saiki jare entuk neh 300.000. Aku pentuk ora patek pantes. Akhire wangger turu tok oleh, ora oleh, ora oleh neh iki. Muga-muga ora oleh neh ya. Artinya ora berarti oleh terus ya. Muga-muga ora oleh. Ya ana sing maskeran, ya ana sing ora, ya ana sing nggawa tok ora dienggo kaya aku ngene iki ya.
Ya tak adai ning tak sak ngene. Engko nek ketoke sing akeh maskeran aku ya nganggo nek ora ya ben jero salas. Sing penting sing maskeran ya muga-muga selamat. Sing ora maskeran ya aja mlete. Aja mlete ngene alah bagakas corona iku. Wong angger biasa dede ora lara. Jare wong tani aku bosen dede. Wah, angger dina geger kaya aspal kon dede niku. Wis bosen-bosen. Terus awal-awale ku jare ngene, angger biasa wudu nyesep banyu irung, insyaallah ora kena corona. Ngono ya. Jebule nguri-nguri kiai do kena. Ora ngelu le, ora kena. Artine ngene, nek pancen wong biasa wudu, biasa ngibadah ora kena corona, berarti lak ora kena penyakit. Nek wong alim wong biasa ngibadah ora kena penyakit, kudune Nabi ora tau gerah. Wong Nabi ya gerah. Nabi ku ya lara. Meneh kiai ya lara ya banget pantes. Nek aku muga-muga ya waras terus yo ya. Dadi niki alhamdulillah yo iso kepethuk neh bareng-bareng. Ning sampe nek takok petinggi tetep ngene, masker, jaga jarak, cuci tangan ya. Lho cuci tangan empun. Masker empun, jaga jarak empun, tapi kok rampun-pun ya. Lampun-pun iso ora ampun-pun terus ana sing kurang to piye ngoten lho. Adakah yang kurang resep sing boten kita lakoni? Aku ora usah ados kabeh takdire pangeran dilakoni ngono ayu. Aku malah njukuk hikmah iki ana kok gara-gara corona iki kok yo. Perkara sing mestine iku nek dikandhani iki mono dawuhe Nabi malah ora dilakoni. Tapi nek iki mono garai kena corona malah deres lho ngakoni kabeh. Sing jenenge ijik, kira ijik ya. Cara kene apa ijik? Yang jenenge ijik lha mbah-mbah jenengan kadipin lak ngono cung, kene kok kuburan iku nado ijik. Mendak anakem sawanen ya. Wis saiki nek ora mara kuburan malah sawanen. Lah kok ngono kena apa? Lah ning kuburan ana warung kopi kok. Amen kudu rono terus wae. Saiki bar kok kuburan ya ora ijik ra apa. Nek bar kok pasar do ijik mergo pasar iku nggone setan. Berarti nek ana wong mara pasar berarti daftar dadi setan. Lho ngono kudu ora ijik kabeh ya. Ana neh sing cepetha wela-wela dawuhe Nabi idza staiqadha ahadukum min naumi falyaghsil yadahu salasan qabla ay yaghmisahu fil ina au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awakmu nek tangi turu iku yo sadurunge mbok demekno apa-apa tanganmu iku iji isik. Lah kok ngono kene apa? Li annahu la yadri aina batat yaduh. Mergo wong iku ora roh nalika pas turu iku tangane kluyur-kluyur nang endi. Wong nek turu tangane kan operasi morak-marik. Oh, kadang-kadang langsung sarange diguweret seret. Kedang-kedangan sarang ora trimo, duweret mendhuwur. Aku rawani praktek wong aku wong wedok-wedok ya. Ruwet ngene. Aku saiki anggere wis pengajian mulai tanggal 1 Mulut kok ngarepku wong wedok terus. Ngene iki karepe panitia mbah piye ning dhuwur kursi kok ngarepe wong wedok. Nah aku iki sampe ngempat ning Mas Tingkus kene iki lho ya. Aman gak rumangsa no la ilaha illallah Muhammadur Rasul rene nang mencok rene neng. Ngono gak rumangsa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh ada di gua Arab seret kukur-kukur. Sampai nek kukur-kukur daerah-daerah sing rawan kecelakaan iki kenek kabeh. Oh nek kabeh tikungan-tikungan iki kecekel kabeh yo ngikung-ngikung kecekel kabeh. Tangi turu ora ijik ora apa nyekel terigu. Nyekel terigu njladreni gedang goreng karo cara kene ote-ote apa? Heci, uplek ngene. Warang wis dadi gedang goreng ora hecine didol ning pasar Pamotan jare sing tuku anget-anget ngene yo kok enak. Kayak kebul-kebul ya enak wong cap kukur-kukur kok ora enak. Wah, nek harus gawa kabeh ngono iku nek didhawuhi ngene, nek tangi turu ku nado ijik le. Lah kaya napa dawuhe Nabi nek wong tangi turu kan ijik. Dhewe ora nglakoni yo.
Barang diwedeni corona, walah omah lo padasan tok iku. Padasan tok ta, aku duwe dulur toko material omahe pandangan tak takoki piye Kak, material sepi toh rame. Walah Dek sepi sing rame mokor kran karo timba tok lho diober wong. Awet golek kran karo apa? Timba muga pukule di apa? Nggo iku nggo padasan lho yo ijik jenengan mlebu kantor ping 5 rangen yo. Ha ijik gak leren kok ora rangen ngono. Nah jenengan tangane ijik kok rangen rangen tenan. Masyaallah ngono iku barang ana penyakit kok wis kok kabeh do nglakoni cah sabun disediani. Kabeh sampe ijik tau terus wae. Aku san bayangno ngene yo. Bayangno ngene lho, wong wedok-wedok sing biasa midatoni wong lanang. Lah ana le wong wedok sing pinter pidato wong lanang lah ana le ya. Ana to ta? Wong wedok sing pinter midatoni wong lanang lah ana. Nek mbok kon nyekel mik ini ya kayak protokol mau gubat ngono. Nyekel mik kayak protokol, batinku lho iki kok bar dimanggakno kok dhek enjuk sepurane ra barbar ra maju-maju aku ngono. Lho tekan wis lungguh kok tolak albadru dilengkapno ya wis karepem kono. Wis ya ngono. Oh tolak albadru bar gek mau, tolak albadru pipisan munggah pingsan wis balik neh alai sak askam ingka asla ya bar kita ngono. Sedo ora pengajian tak enteni mung kira-kira ngantek 5 nado mung ora bar mulai neh lho. Wong wedok lho kadang-kadang mbok kon nyekel mik yo keringeten gemeter karo-karan. Mbok kon midatoni sing lanang. Jam 7 esok ngantek bengi lho bersambung ngantek sesuk cah. Tangi turun melek isih der isih ngono neh. Masyaallah. Ngene iku dek mau ngendikane ngene, aja do madoni wong lanang le neraka. Aku tak takok yu. Isih madoni to ora? Isih. Aja madoni wong lanang neraka. Isih do madoni. Umpama yu nang ngene, aja madoni wong lanang corona ngene ya. Paling lho jenengan lagi tangi wisuk urung melek krip-krip wis muni ngene, Pak. Engko aku nek madoni mbek sampean Pak ya sak kecap wae elingno. Nang kena apa no Bu? Ya wedi nek kena corona. Wis muga-muga ya ora mbantah ya ora ana corona. Insyaallah iki hikmah sing apik ya, sing hikmah apik ya. Ana sing ora patek ngenakno wong yo. Sing ora ngenakno iki ngene, aku mriksakno anakku ning gone dokter iki ya. Barang lagi periksa aku daftar aku ditakoki, badhe lah napa, badhe periksa. Sing tukang daftar aku wong wedok lho ngono. Periksa. Sing badhe siksa enten jenengan napa-napane larek kula, beto KTP. Mboten aku. Aku disopone niku, karepem piye? Daftar aku KTP pokok nyatet apane jeneng. Batinku yang ngene lho, wong kira ana aku kiai tapi enggak webut cacah. Kiai kok diseneni ngene ya Allah Gusti, wong wedok kondang tenan. Sewenggrang-senggrang aku yo barang aku disenggrang-senggrang wis aku do wendam aku yo. Dendamku apik yo. Sesuk nek aku anggere periksa awas kaya aku. Periksa yang kedua tak tukokno emping jagung pamotan. Sak keresek abang karo susu full cream niku ning Indomaret yo. Sakmene lho ya gedhik niku. Tak gorono sak bos-bosan. Aku ora muni daftar yo, ndak kono langsung ngene nyuwun sewu niki kangge panjenengan. Langsung oh nggih, masyaallah, nggih, salam matur suwun nggih, matur suwun. Aku lagi ngene kalih ajeng daftar. Yo. Langsung muni ngene kok. Mohon mboten usah antri nggih langsung mawon. Batinku ning atiku yo. Lah kowe lagi kena emping yang geleleng ngono kok iso. Galak marang karo-karoan. Berarti wong wedok sing galak-galak iku kurang emping. Kurang apa? Emping wis sawi Kang. Mangke yang niku, Mbak. Angger sing galak-galak iku tukokno emping. Langsung mingkem nek ora emping ya kaya abang tab 100 lho ya. Kaya abang tab 100. Wis roh kowe. Wis roh to, Rong? Ning toko wangke ngene toko ya. Wong wedok sing pidato mbok pepet 5 plek langsung mingkem. Mingkem yo kok gak ngenteni jam-jaman langsung mingkem ngono wae.
Lah marai ana wong wedok pidato, nah sing lanang milu pidato ora kon barbar iku lho ya. Wis niku langsung ngoten mawon. Lah barang ngono yo ning kene ana wong priksa. Wong tuwik wong wedok priksa ya. Aku serah nek wong wedok iku mung ketoke payah, HP ngadeg ra kelar. Lho, ngadeg gak kelar iku lho yo. Wong sakmono kae gak ana sing gelem nulungi. Gara-gara wedi apa? Corona. Aku langsung ning atiku ngene, tak gadekno Gusti awak kula. Niki kula tulungi nek pancen dhek corona muga-muga ora ketularan. Barang tak cekel tangane monggo Mbah kula iwangi jumeneng. Meneng tok menggeh-menggeh ora kelar. Mon nek mboten kiyat Mbah kula gendong wong wedok tuwek wae ya. Nek enom mon aku ya tambah nemen menawa ya meneng. Wong wedok tuwek wae aku ya tak gendong tak gowe. Banggep kiai ini kira kecoba, ya kecoba padha wae kok iso. Kiai ora kecoba nggih tem. Wong diinge barana wong mono nggonku anake sitok nenem nangis jek enom ngono, wong wedok jek enom. Pokoke kula nderek jenengan Mbah, lho karep piye? Dia wedok ngono men aku ngono. Mbon jenengan kengken napa purun pokoke kula nderek jenengan wah nyoro iki. Aku pe pengajian yo aku ngono. Nek kula bete petuk ibu bojoku langsung radung karo bojoku. Diar apa kene. Karep piye aku iki bojone Mbah Mahmud kok ape milu karep piye ben ngono ben tukaran lagi tinggal mireng. Tinggal mireng. Ah gitu. Iya ora kecoba padha wae kok bolak-balik melan. Oh aku nek mung crita tak barbar pun mau barang men tak gendong ya. Tak gendong tak tokno ka ruangan apa jenenge? Ruang dokter tak bubukno ning njaba ning bangku. Barang gang 10 menit. Sing ngetutno iki ora apotik muni ngene nyuwun sewu wonten jarik napa mboten. Ya tak takoki lho jenengan iki teng apotik kok golek jarik nggih napa? Mbae sing jenengan gendong wau meninggal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi wanalika niku berarti nazak. Nazak wis karek matine. Gak ana wong gelem nulung. Warang bojoku roh tak gendong bariku mati, bojoku langsung ngene. Coploki langsung ngono. Wambi kok nyoplok sarong lho maksudnya piye Dek pokoke coploki. Bar cah kalau bar iki. Iku jenenge berlebihan ya. Berlebihan coploki. Ngoploki. Ya tak coploki tendak bukan nganggo apa Dek. Ya ngangge nyamping kula. Berarti ku sarongan jarike bojoku wong iki kon nyoplok kabeh aku bar tak coploki aku kaosan putih iki mbludeng ya kaosan putih jero iki. Sandigekno banyu anget karo bojoku muga wedi nek ketularan ning mau. Nanti tetesi nganggo minyak kayu putih kakean yo. Walah wetengku malah mlombong mulek-mulek mati aku iki perkara nang. Ya Allah iki jenenge berlebihan. Niki bukti jenengan tek ngaku tek ora. Wong iki anggere wis kenek urusan penyakit awak iki wedine ta kathah. Iya ya. Wedi. Kelangan duit didukun tok ndi-ndi. Kelangan HP didukun tok ndi-ndi. Barang kelangan salat 2 rakaat sadurunge subuh, ana wong sugih to ora? Padahal salat 2 rakaat sadurunge subuh iku ora trimo HP, ora trimo donya, ora trimo khairun minad dunya wa ma fiha lho. Kanjeng Nabi dipolno kok. Salat 2 rakaat sadurunge subuh iku khairun minad dunya wa ma fiha, luwih apik daripada donya sak isine. Dipolno yo. Jenengan kelangan salat qobliyah subuh gewetun apa ora? Belas kelangan HP mbok dukun-dukunno. Dukono dah motor dukono, tapi nek kelangan salat ora didukono. Dadi wong ku koyo geger gember ya perkara kebutuhane awak. Wis awak yo tukaran ana wong mati atik ninggal donya akeh ya tukaran. Barang mati ninggal utang tukaran to. Ora ngarah ana. Jadi niki barang kula teliti lho masker wis apa? Cuci tangan wis, jaga jarak wis, kok urung wis. Niki wonten napa? Zaman Kanjeng Nabi nek ana wabah ngeten niki cukup diselesekno karo Kanjeng Nabi. Madinah niku nggih biyen Yasrib betul. Niku nek dawuh Sayyidah Aisyah, kanatil Madinah min aubai ardillah. Madinah niku jalma mara jalma angger ana wong mlebu rono mati wis. Madinah niku. Mlebu mati, mlebu napa?
mati. Jare wong kafir Quraisy ngene lho, Muhammad tadi apa hijrah ning Madinah wis ora usah mbok perangi enteni wae mati lho ngene. Tapi kalih Kanjeng Nabi cukup didongakno tok Allahumma ngkul hummal Madinah ilal Juhfah. Ya Allah Gusti wabah humah terus saiki humah al-humma al-quruna lho ya. Al-humma al-quruna. Berarti ya penyakit corona bahasa Arab al-humma al-quruna ngono al-quruna. Niki jenengan pindah mabahe Madinah niki ngalih teng Juhfah. Kanjeng Nabi sing donga tatas langsung. Berarti nek ngono donga iku ora ana tidak kalah pentingnya ing dalam tolak napa ba ndek winginane jenengan pas Rebo Wekasan ya salat pirang rakaat wong jare salat tak kok ora melalar roh ngene ngene tok iku berarti pokok muni nggih pirang rakaat ngene kabeh lha iki salat ora pirang rakaat to patang rakaat ya macane apa wae ina atau ina ping pira 17 ya kulhu ping pira ping 5 ngoten ping 1 ora apal le yasine ping pira ping pisan angger salamun kalamira birahim diwaca ping 313 lha iku berarti mbok nglakoni mbok ora angger muni ya ngono wae kok salat ora nggih lha pirang rakaat malah ngutung ngene iki padha karo iso dongane turu iso dongane melek dongane turu apa bismikallahumma mbah lah tangi gak ora mbah ora paling melek lah ngono ora iso tangene tangi ra dongane ya ing arep Wekasan nak ndonga lho ya nek aku malah tak tambahi yo bar salat bar wiridan nulis saben kertas salamun ala nuhin fil alamin salamun ala ilyasin salamun ala ibrahim salamun tak haddamat il fajr tulis lebokno kertas diombe bareng-bareng iku ning nggonku banyuku barang tak pakai ngono mlayu laris banyuku ana suwuke iku mau banyuku lebone ning mau tak kono ombe barang ngono wong bareng-bareng tak jak jamaah bar ngombe banyuku sing ana rajahe malah lara wonge memutoh aku mbah lah bar ngombe kok malah lara lah nek ora ngombe malah mati aku lah wong donga kok ditutah piye ngono ya ora ngombe malah napa mati iku padha karo ana bocah mbeweling di pondokno ya nah rata-rata nek beling lagi diguak lho ya wah anak kula nih mbah mun mboten sanggup kula ampun tak doleke mriki dadi rata-rata sing beling-beling diguwaki ning pondok ya guwake ning pondoke bengkel tenan pokoke nah sing lempeng-lempeng iku pokoke salah ora ngarep di pondok iki mbah mun mboten sanggup kula lha iku ana wong ngene niki teng griya niku piyambake gadah kelainan mbah kelainan apa senengane njukuk barange wong iki muni ngene ya ben oleh mbok mugone mbok menawa mari aku ngono ya barang tikon-tikonku malah nyolong kotak masjid nyolong kotak masjid tak kewet cekel polisi langsung ngene kula santrine Mbah Mahmud ngono iso muni ngono mentalane aku santrine Mbah Mahmud ngono ndok pes kene aku ditelepon karo polsek niki kok wonten larene jenengan Mbah nang nyolong kotak masjid iya Pak lha polisi muni ngene Mbah lare pondok kok nyolong lha iku di pondokne wis molong nek ora aku lho padha karo mau bareng ngombe kok malah lara malah ngombe malah mati ya ngono mati niku bareng donga-donga niku perlu ya dafil apa dafil balak sedekah barangmu dafil balak yo mau wong galak dadi ora galak kok balak dafil balak ya mane sedekah iku iso dafu balail hayyi iso dafu balail mayyit wong mati nggih iki aku tak delok judule ora roh nek ana hale mangsaku ya muludan tok yo dadi wong mati lah jenengan nek sedekah wong mati iki nek dawuh teng ayat kene Allahu yatawaffal anfusa hida mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaiha al-maut wa yursilul ukhra ila ajalin musamma ya masyaallah Gusti Allah iku sing njukuk nyawane wong-wong sing mati wong mati iku nyawane dijukuk karo njukuk wong sing turu ora mati lho. Wong turu ora mati. Berarti wong turu ku ya mati lho. Keliru le wong mati sing nalika turu ya. Wallati lam tamut wong sing ora mati nalika turu nggih, nalika turu. Berarti nek ngono wong turu iku mati. Mulane nek ape turu dungane piye? Apa nduk dungane nduk? Dungane ape turu piye nduk? Bismika terus Allahumma jajal ini mana nih? Ayo ini.
Gak kirene ayo wani tenan. Lah ra wani ayo, nggih wani rene ayo. Gak wani, mboke sing ngene kula Mbah, mboke mah. Mboke pe daftar, mboke daftar. Ayo kene wani tenan. Ayo kene Dok. Wah, pinter iki. Kene ayo, ayo. Bismika. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Gracias. Ada duit barang. Warung mulai. Oh, ono seket mek. Talisan. Dari mbok ngerti anakku tak ajakno. Wes tutup sponsore ya kok terus ae. Bismika Allahumma ahya wa bismika. Gede-gede milu omah. Omah yang cilik ngono ngene ya. Yes, masyaallah mengene arep-arep bae muga-muga bedhekan neh. Ora pisan mae kok iso terus ae. Bismika Allahumma ahya. Niku nek jenengan maknane kelawan nyebut asmane Allah kula urip kalih kula mati. Lho wong ape turu kok muni mati. Ora ngene kelawan nyebut asmane Allah kula tilem kok ora ngono. Tapi kula napa? Berarti wong turu iku mati. Mati, tapi sing dijukuk kalih Gusti Allah iku nyawa sing bagian tunggon idrak. Idrak ku sing garai mambu, garai krungu. Niku wonten nyawane piyambak. Nek dijukuk ora krungu ora apa. Mulane wong turu ning pinggir ana mangan sate ra roh yo. Wah, aku memayoran ndak sate 10 sujen tak pangan dhewe. Nendi? Pinggir. Lah aku ora roh, lah ke turu. Wong turu iku mati. Mergo nyawane dijukuk. Tapi sing dijukuk mau kepangrungane, ambune iki dijukuk kabeh nggih. Tapi nyawane isek lho. Niki mulane wong iku nek cara aku ya dijukuk iku nglayang. Nek cara Jawa mena sukma. Kira sukma iki. Sampeyan tau ndelok sinetron Angkleng Darmo. Angkleng Darmo piye ana ngilmu raga sukma. Raga sukma ngluyur. Ngluyur ngene. Kaya ngene iki jenengan ya ana sing sukmane ngluyur nang omah kok. Awake ning kene sukmane tengok-tengok ndelok TV, ndelok Andin. Andin ambek Aldi bareng. Sapa lha iku sing judule iku lho ning RCTI apa jenenge? Itata Tita ya. Itata piye bedhekan neh? Apa judule ning RCTI? Ayo. Itata Titang cah cilik umur setahun iki lho mau lagi piro lagi mlaku. Iki apa, Jong? Itata Titang. Itata Tita sampai apal ta mbok yang gedino delok sampai anaknya apal iki Itata Tita iki. Nya sokmo niki ngluyur. Ngluyur, lah wong nalika meleke iku sing dipikir apa? Mangke nek tilem sokmane kepethuk niku. Melek niku amen mikir mbako. Mangke turune sokmane ngipi kepethuk mbako. Iya kepethuk mbako. Melek ngeten sing dipikir amen berkat wae. Mangke nek turu ngipi kepethuk. Jenengan nek ngandel dhek ora ngono apa mbok maknane ngipi ya bar ana maknane kabeh ya. Ora ana maknane. Mulane aku kadang ngipi alah ngipi ya wis. Wong Jawa nek maknane ngipi pintere pol kok ngipi jegur WC apa entuk dhuwit. Ngipi jegur WC apa entuk dhuwit glepot kabeh mek telek jare entuk dhuwit. Mengko ben gak wedi wong ngipi nang nyatane ya tenan ya. Ngipi jegur WC kabeh entuk. Ngipi kok digudak macan. Oh, ngalamat wis, ngalamat ya. Dadi pimpinan. Mane sampe nek nyalon petinggi golek impen macan ya. Kira-kira digudak macan apa ora niku. Niki mangke ngluyur niki hukma nggih sukma. Mulane nek jenengan niku kira-kira kok atine meleke ngeten iki cementele ning Kanjeng Nabi. Insyaallah ngipi kepethuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku duwe dongane yo. Jenengan nek kepengin ya. Salat hajat 4 rakaat mangke nek badhe niku sare nggih. Bar sare mujur ngalor madhep ngulon miring mangke karo maca istighfar ping 70, sholawat ping 70. Niku nek keterangane kitab kepethuk Kanjeng Nabi. Engko lakoni lak ra kepethuk. Lah kene apa? Mergo meleke sing dipikir ora Kanjeng Nabi. Lah wong bar salat kepengin kepethuk Kanjeng Nabi malah turu malah kepethuk berkat ya. Mergo mikir
berkat kecuali orang-orang tertentu kados sing sak menika isih terkenal makruf nggih terkenal niku Mbah Kyai Thaifur Mawardi Purworejo sewering ngipi kepethuk Kanjeng Nabi bojoku tau tak jak sowan rono yo ayo Dik sowan ngene Kyai Thaifur Mawardi lah wonten napa no beliau sering ngipi kepethuk Kanjeng Nabi semangat nggih kapan wis sampeyan nek karo piknik ning ngene Jogja mampir kono mampir Magelang barang aku tok Jogja aku ngomong keterucut Kyai Mawardi ku bojone 3 Dik aku langsung ning Jogja bojoku ngene mboten sios nek ngoten mboten sios nanti Dik mboten sios sowan nek nek nggih pokoke mboten sios menawa dina aku untuk dongane bojo 3 meneh semoh-moh tenan bojoku nganti saiki akhire gak sida yo wong kok iso ngono ya wong wedok ya wong wedok lho wong wedok ya wong wedok kok iso ngono piye nang lane aku nek wong wedok nang rewel-rewel ku penak tak dadi wong lanang sajakane wong wedok dikon umbah-umbah kok sambat ora sambat momong sambat sing lanang karek penak lah piye nek keselen tak golekno kanca nek kok nek wong telu kan enteng ana sing umbah-umbah ana sing ngomong kan enteng gampang makane anggere wong wedok sambat ngono Pak tak kandhani kae piye Dik ben enteng tak golekno kanca lho langsung meneng cep ngono wae yo wah lho nek ngene aja sambat lho kita kan nek ngomong nek semper lah ya aja sambat nek kepengin gak sambat kepengin enteng tak golekno kanca lho kanca iki omongan sing logika konyol lagi mematikan mau tok endi mau wis kaya Thaifur ya lah ana kiai iku senengane apa nek bakdo nek ajeng subuh nglampahi salat qobliyah wong nek bar qobliyah subuh kan sunate turun-turun ora kok turu ya sunate napa turun-turun mboten turu nggih turun-turun apa jenenge glinteng apa glimbong ya glimbong wong nek sak kula ngeten iki kula niki umur pira lagi bangsa 17 no aku iku 17 mancik 6 mancik pira ya mancik selawe berarti pira ya 52 aku isih enom yo tapi wis manen lho ya wis manen kenapa apa aku manen wong sing pertama kali manen Nabi Ibrahim sampai Nabi Ibrahim takok Gusti niki kok ana putih-putih niki napa Gusti oh iku ngalamat wong uripe wis mantep jadi jenengan nek kepengin duwe mantu sing mantep-mantep iku kudu golek wong lanang sing ngene iki jeyos tak mau tak terusno sapa mau jenenge ana Abi Kilabah niku ajeng subuh niku qobliyah subuh sik kersane niku turun-turun dadak keturun barang keturun ngipi rumangsane kiamat wis kiamat rumangsane barang pun kiamat wong ning kuburan do tuwangi kabeh liyane do entuk berkat kabeh ana sing ora entuk berkat sapa iku kula aku entuk berkat iki wis entuk kabeh aku ora entuk iya iki ya urung padha wae wong do tangi kabeh do entuk berkat kabeh ana sing urung entuk berkat sitok wonge wis sepuh lho takoki karo Abi Kilabah ning jero ngipi Mbah jenengan kok do ora entuk berkat dhewe kena apa jawabane ngene li waladun ghairu sholih kula niki gadah anak ora patek saleh lam yad'uni wa lam yastaghfirli wa lam yatasaddaq anni anakku ora tau ndongakno aku jenenge bar salat ya ora tau Fatihah njalukno sepuro ya ora tau mbancaki aku ati mbancaki ya ora tau tilik ning kuburan ya mung kurma rothok ngene nanti kuburane mbah jarene ya iki pathok menceng iki ngono tok balik muleh pusing bae wong marang kuburan kok ndelok iki pathoke mbahku ngono tok biar iku sing mati oh lah putu model ngene iki apa marang kuburan nek gak sangu kulhu gak maca yasin jenengan padha karo tunga adoh marara ora sangu apa-apa ngeluh bae tapi nek jenengan tengok-tengok teng mriku karo maca yasin karo maca kulhu kuburan sing mbok lungguhi lah iku ora mbam iku milu seneng jadi kuburan nek dilungguhi wong maca-maca ya maca ayat-ayat ya aku seneng yo jadi jenengan nek gadah keluarga teng makbara pas wayahe kal dadak dilungguhi wong ora kaya wong urip ngene iki minggir iku sirahe mbahku mbok dolek bapakmu ngono iku dhewe yo ngene iku nek sing lungguh niku kok maca kulhu maca yasin sing dilungguhi niku seneng
Dene ning kitab fikih ana keterangan wong gak oleh lungguh ning dhuwur kuburan. Iku lungguh ambek nguyah. Karo mbek ngising sing gak oleh. Nek ndoprok ning kono karo nguyah ya iku sing senep iku kuburane senep ya. Tapi nek ndoprok ning kono karo maca Yasin iku seneng. Lah marang kuburan ora nggo apa-apa, kembang ora, polhu ora tilik tok. Malah sukete dipaculi pletas. Ana locong mbam tiliki kuburane resiki, gak no pacul dipaculi buar kabeh malah ora maca kulo gak apa iku jenenge gak macana. Aku duwe anak ora tau ndongakno aku, ora tau njalukno sepura, ya ora tau mbancai. Ora mbancai ya. Nah iki lak khol ya mbancai ya. Mbancai kadang-kadang mbancai setahun pisan muni sambat nanti duwe. Kok mentolo lambemu ning ngono yo, sawah sing mbok garap panen pirang-pirang kintal sawah sapa? Sawahmu dhewe, sawah mbam niku. Cara nyewa ngono pirang juta tak takok aku. Wis nganggo pirang-pirang tahun sewane ora mbok bayar kok mbancaki setahun pisan ora duwe. Kok mentolo, tanah sing mbok nggone omah iku ya tanah mbam. Mam tuku dhewe kok diaduk ngono neh. Nemplek nggone bapake nggone mbae mbancake setahun pisan kok apa. Bancaan lho yo. Elek-elek lah bancaan yo. Bancaan gak elek-elek lah maksudnya piye to? Elek-elek lah ngene aku nek muni iki buku kaidah ta wis bojo loro lah pokoke ora apa-apa. Wong cari Mbah Mahmud elek-elek lah ya bar ta nek elek-elek lah pokoke bancaan ngono bancake krasa. Barang mun ngoten Abi Kilabah teng jero ngipine takok ngene. Larake jenengan namine sinten? Ditakoki ning ngipi ya. Jawab. Iki wong lanang sing ning kene jenenge ra ono sapa ya? Anu Karjo ana to ora? Gak ono wis Karjo lah ya. Nganggo contoh tok kok ya. Larake jenengan namine sinten? Karjo. Omen di Sepapan ngene ya. Sepapan. Barang Abi Kilabah ningi tangi, bar tangi wudu, bar wudu jamaah subuh, bar jamaah sang wiridan. Sing disebutno karo wong mau ning jero ngipi digoleki tenan. Ana tenan ta ora? Wong sing jenenge Karjo omahe Sepapan. Barang digoleki ana tenan. Jenenge sak alamate iku padha. Mulane tak nggo dalil iku. Jenengan kan ngene, ngipi kok mbok dalil. Lho ngipi sing melek dicocokno cocok ora ngger wong. Kowe tau kok mah. Jenengan ngipi san melek cocok tau ora? Ngipi rumangsane nyaur utang, melek nyaur utang. Ya lah ngipi ngono. Wong ngipi rata-rata anggere melek ya ora cocok. Kowe iku ngipi cocok ku ngipi nguyah. Ngipi nguyah tak iku ya banjir tenan iki ora karan kopah-kopah. Wis sing ngipi ambek meleke cocok ku ngipi. Ya iku tak yo karo ngipi glundung lho. Kadang ceblok tenan ya buak ceblok tenan. Wis loro tok iku liyane ngipi ora cocok. Cocok ta ora? Ora cocok ngipi nyaur utang melek ora duwe. Alah ya urung kesaur kok ya. Ngipi duwe mobil jebule ya ora duwe mobil. Lah niki mau ngipi nang sak jenenge sak alamate cocok kan tak go dalil. Digoleki tenan lho, sampean jenenge Karjo bener duwe ibu meninggal nggih. Aku bar ngipi kepethuk ibumu, liyane do entuk kiriman kabeh lho ibumu ra entuk kiriman mergo jare kowe ora tau ndongakno bener nggih. No. Dadi nek kira-kira ana putu ana anak nang gak tau ndongakno mbae, oh pusing bae. Ya untuk kiriman tapi kalau nek ngene iki lho Allahumma taqabbal wa ausil wa balik terus piye? Sawabama qara'nahu minal Qur'an wa ma sabahna wa ma halalna wa ma astaghfarna wa ma shallaina wa ma haqalna ila jami'i ahlil kubur minal muslimin wal entuk mbam tapi oyok-oyokan. Oyok-oyokan kok widil-widil ngasak ngene yo muga putune dhewe gak gelem ngirimi. Ya entuke mau bareng-bareng rombongan minal muslimin wal oyok-oyokan. Berarti gek mau nalika tahlil jenengan kok mingkem tok ngene. Ada dama fi khalqillah. Jenengan ngene tok. Mbam berarti engko nek tak dongakno titil-titil oyok-oyokan. Meneh jenengan waya tahlil men khusuk. Ngene men. Saiki HP mbok piye kok yo kadang-kadang lho bunyai tahlil begini la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah saya kenger gulung karo mirang miring illallah langsung poti syuting dik lebokno status
tahlil di sepapan lha apa donya saiki la ilaha mencang ngenang la ilaha illallah la ilaha illallah oh namuni orang muni adek ngawoh tok ngene mbam oyo-oyoan titil-titil entuk ganjaran mergo diracuk bareng ngono wong tahlil kok mingkem nek madu wong nyaut ora kaprah ngene dipadu apa no perkara piring mentolo tak kodene kene tak teri bubur wadahi piring lho piringe ora dibelekno kok malah ditulis jenenge kok mentolo lho ora tahlil malah bangkas piring ndak ono lho wong wedok ini kadang-kadang sing lanang ngene ndak iya Dik bangetan berarti ya goblok sisan sing lanang ya mana kena mojos model-model piringnya piro setunggal engko tak tokono sak lusin aku gena-gena no geger kok perkara apa pancen mbah piye kok ngene nek wong wedok ya pantes lho wong wedok geger perkara piring perkara bros Wape pengajian sak jero mah disowonene kabeh lagi aku tuh gek mau nduk 20.000 bros Nanti beras kula nek endi ngene ku eger perkara apa? Oh, ketek lek dianteng berase ngono. Mau barang ngono. Barang wis ngoten, anake tobat yo. Tobat akhirnya gelem ndongakno, gelem napa? Nahlilno. Liya dina lho, bersambung ngipine. Abi kilabah ngipineh keturun ngipineh rumangsane kiamat. Oe kuning kono wis dontok kiriman kabeh wong tua sing asale gak entuk kiriman langsung madhep Nabi Kilabah matur suwun Syekh sakniki kula nderek angsal berkat mergo anak kula purun nderek ndongakno kula niki teng mriki kula jalan kabeh kumpul nggih kumpul niki ndongakno Mbah sapa Mbah Zainuddin Mbah Irsad Mbah SK kalih mbah-mbah jenengan sedaya nek gak percaya nak mati sik lah. Mati sik kowe tak kirimi nek gak tok kowe nang urip neh. Bodoni Mbah Ratok. Mane kira mati lah. Wong mati ora sampe akal temen-temen yo. Bakal temen-temen niku lagi jenggelek ra ketatapapan. Lho, wong mati jare kok ditakokno ana lungguh barang. Kok sampe lungguh wong mati diglimbungno ngene yo. Ngene aku bolak-balik jegurno kok ya. Glimbung ngene iki ditutupi papan ngene, kok sampe lungguh lagi ngene gak ketatapapan. Menane jembo akal, nek mu akal radok lane kadang-kadang ana wong tukang duduk kuburan tunggone mayit teko mbek keplek. Walah aja titip pendem bolak-balik ora tau balik ngono. Balik niki aja mbok akal. Ning kuburan itu jelas ana nikmate, ana siksa, siksane. Kadang-kadang kiai lah lho ditakoki malaikat klogap kagep yo. Kiai lho meneh ora kiai. Klogap lagep wong tau ana kiai ku ditakoki malaikat iku klogap lagep lho. Padahal nek nalkin lancar lho, man rabbuka wa idza ja'akal malakani. Karjo. Engko nek ana malaikat loro kowe aja wedi. Mergo iku ya makhluke pangeran kaya awakmu. Kapan takok sapa pangeranmu jawaben kanthi tegas, pangeranku Gusti. Nalika nalkin lancar barang mati ditakoki malaikat e, ab. Wah, akhirnya barang gak iso jawab langsung ana kharaja syab min jidaril qabr. Ana cah nom yo mbejudus teko dinding kuburan. Ngewanteng nuntun kiai iku mau diwarai carane jawab karo apa? Barang malaikat ditakoki nakok iku mau iso jawab, malaikate mire. Wong malaikat iku gak basa-basi to. Malaikat iku asale gekmu gak iso ya, mbok takoki iso ya wis bar. Nek wong lak ngene, lho kowe ki gak iso kok saiki dadi iso. Entuk WA kok endi kowe? Ayo, HP-mu endi? Ngono barang nek wong kan geger ya, kepo ora kepo. Terus saiki lak kepo ya. Ta nom-nom lho kepo. Wong-wong yen kepo senengane. Mbok urus lah apa, sing penting iso jawab lak ya wis ribut. Barang takoki barang iso jawab, ditakoki malaikate mire wis bar cah nom ya ape mire diganduli karo kiai ini mau man anta alladzi qad sallamanillah bisababik sampean iki sapa aku diselametno karo Gusti Allah lewat awakmu perkara aku mbok warai jawabane ngene ana amaluk kula niki ngamalen jenengan Mbah dirupakno wong tang lanang ganteng ya ngamalen jenengan barang muni ngamale kesuweneni lagi ora nagek mau
Wah, aku ditakoki malaikat klogap-klagap teko kok keri kena apa? Sebenarnya malan. Jawabane canem nang ngene. Kula sing gare teko keri jenengan marai nek wayahe ngaos mulai diberkati jenengan beto. Nah iki sing kena aku iki sing kena ya. Gare jenengan nek ngaos mulai diberkati jenengan beto. Aku gak tau nggawa kok takon nggawa bocahku. Omah aku. Gawa cowok lho, aku kan gawa sampe nang malaikat lho, mbok gawa ora gawa, gawa. Nek gawa apa mana? Nek jenengan malah nek maye ngaos apa mulai diberkati jenengan beto. Wong kiyane bantah, lho bener tak gawa, tapi kan tak pangan dhewe tak ana bocah. Tapi dhewe bocah lah ya. Jenenge omah acah akeh kok yo. Kowe ngene aku nek pengajian ora diberkati susah aku yo. Susah tenan aku. Nek omah kaya keting langsung pading perundul. Iya, angger aku teko nek greng-greng-greng, angger aku pengajian sing ngloloni turu ning ngarep omah kabeh. Mbok turu ngene barang ngene, kula berkat wer ngene kabeh. Langsung muncul kabeh wis kaya keting blok ngene kabeh. Antakoke wis ana zaki barang. Lah iki anake Mas Bambang lho ya. Iki do turu ning ngarepe omah, angger aku mobilku nek metu wis turu ngarepe omah. Mulane aku nek pengajian ora diberkati susah. Wah, jelas nukokno ya ngono. Jawabane cah nom piye? Kok jenengan kira-kira mbok pangan dhewe aku malah ra teko. Lho ngene ya. Malah gak teko. Niki jenengan coba. Lho kok roh iku teko ndi? Ya diipekno karo ulama liya. Wong ulama-ulama iku nek ngipi iku tembus nggih. Lah wis iki terus ayat. Bayu qada 'alaihal maut wa yursilul ukhra. Ana wong turu iku sukmane digawa kare Gusti Allah ora dibelekno. Turu akhirnya bablas mati ana ya. Ana sing wayur sirul ukhra ila ajalim musamma. Ana sing dibelekno karo Gusti Allah dibelekno ning awake neh, tangi neh, turu neh tangi. Mulane nek tangi dikondonga alhamdulillahilladzi. Lho, nek gak apal dongane tangi berarti turu ora tangi. Alhamdulillah aku ora bedhekan neh aku mau. Mabudane alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama wes iku bayanane padha mau loro iku mau ya ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Lho nek tangi ndonga alhamdulillah sah ditangekno nang kali Gusti ila ajalim musamma sampai pada masa aktif yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane muga-muga niki nggih kanthi bancaan niki berkate sitok niate loro. Niate apa? Muludan karo kol. Wis ah ora apa-apa, tak kecek-kecek lek wis ya. Bancake Kanjeng Nabi ning aku kerupuk cinta cah. Kerupuk apa dengane sing kuning kerupuk apa? Kerupuk rindu, kerupuk cinta. Ya Allah, iki men bancake Kanjeng Nabi yang kerupuk apa? Rindu sing gawedhi isine jerone mukor 5 iku lho. Metontung wenting lho, pinter ngadai. Serapopo yus pokoke nganggo kerupuk-kerupuk cinta lah ra apa-apa. Tapi yen angen-angen ya ngene ya. Kerupuk cinta regane pira? 500. Meniku tukune mekor loro. Jenengan nek esuk numpak odong-odong pira regane? Nek esuk numpak odong-odong le. Jare anakku sing umur 5 tahun iki dhek. Wah, penumpangnya emak-emak jare. Dan aku sampai ngono karo anake karo muacak numpak sepur mubeng esuk-esuk yo sore topinan putih mbek celananan mbek triningan mbek ngene-ngene. Ngene-ngene ngloyulana lho ngene-ngene ana ya. Nah iya esuk sepur sore ngene-ngene. Sing lanang gebros tebu pedhot gegere. Pedhot gegere tak kanane mah. Wong saiki engke-engke. Pirsa ngeten-ngeten Mbah ya. Ngene-ngene apa Mbah ngene-ngene Mbah. Nah, maksudnya kaya mbah-mbah ngeten langsing-langsing apik-apik lho sing nom-nom saiki men ngemil leren kok iso ngono. Langsung gembrot kabeh bangkeane 5 iji. Wis sae pokoke kerupuk-kerupuk cinta lah ora apa-apa niate mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga jeng ben ya bareng-bareng karo Kanjeng Nabi nggih. Aku kepengin ku wis ngene ku yo jeng ben bareng-bareng karo Kanjeng Nabi mergo seneng karo Kanjeng Nabi. TV mbok tinggalno, ora mbok delok perkara rene kepengin mauludan ya karo kol. Insyaallah barokah digerojok dening Allah Subhanahu
Ta'ala. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Wis iki sak ayat niku tok wis ya. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Terus sapa kan ngapal Quran iki wong melayang. Fayumsikul lati qada 'alaiha al-maut wa yursilul. Wong wedok aku setuju ngapal Quran. Setuju aku. Mergo nek ngapal Quran minimal ngurangi rasan-rasan. Iya kena ngapal Quran kan esuk maca sak juz, ngasar-ngasar aku bayangno wong wedok sing ngapal Quran ya. Sore mbek gendong anake ning emper billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Apik yo. Namen bakas wong wae aku setuju nek ngapal Quran. Ora kudu hafal 30 juz, duwe 5 juz, duwe 6 juz, tinggo sangu. Dadi nek tuwa men ra ngrumpi men ngasar-ngasar iso maca, sore iso maca. Seger kan nggih? Ora kudu hafal khatam, enggak kudu nggih. Duwe sangu 5 juz, yo pira pokoke kena dienggo tengok-tengok iso gremeng-gremeng ngono ya. Iki nek wong wedok aku setuju. Nek wong lanang ra hafal lah lagi nek ngono. Hafal lah. Wis, iki wis ya pesan ya. Aku sak dongane mau. Protokolnya apa? Munineh ora gak? Enggak, ya wis enggak. Ono gak lan gubat-gubetnya malah barbar. Gak apa-apa, Jong, matoh ya. Matoh paling ora wis wani. Aku gedian kabeh tak lakoni. Nah ning kene pondok aku lomba mulai lomba pidato, lomba qiraah ya, maca puisi. Aku lomba pidato kabeh tak eloki alhamdulillah gak tau menang belas itu aku. Ora tau aku latihan pidato ning dhuwur jembatan telek-telek ketut telek-telek itu. Ya biyen tak tau menang aku biyen. Yang ini iki jajal iki ya. Ngene aku duwe kanca lomba pidato mok ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono. Ngono tok wektu 7 menit entek dienggo lomba pidato mok tok yo. Akhire jurine polpane digeletakno buak ora dibiji wis. Dibel ya bel ya. Tet ketune dicoplok lampu ditutupi. Iku lang latih mental nggih. Ngene iku wong tuane seneng cah anakku cah nyekel mik. Jare tanggane apane wong klogap kelagep ya. Wes lah klogap langsung aja kapok sok ben baleni neh ya. Neh ngene kok yen mik ndredeg wong perkara ngene iso. Mbon apane. Ngene iku maca donga Jong ya. Endi protokole ndi protokole? Maca donga, ngene iki munggah nih maca garong-garong suaraku macan galaan gagak-gagak sak ngarep guriku. Wong sak kalangan lerep kabeh lerep-lerep seneng marang aku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngono. Nanti langsung cep kabeh ya wong ana garong-garong semua. Maca sik mbok kelagaran. Aku ngene iki ya maca tak waca kabeh men aku ndelok mbok ngantuk maca. Maca garong-garong semua. Macan galaan gagak-gagak ing ngarep guriku. Wong sak kalangan lerep kabeh lerep-lerep saking Allah la ilaha illallah Muhammadur. Oh, aja ngenyek donga Jawa kae kudune mandine ra kaprah nggih. Iki diweki mbahku iki. Wes Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik wa uslinaka sana'an kama asnaita 'ala nafsik wa kama asna ilaika ahlus sana'. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya Allah taqabbal ma talawnahu min ayatil Qur'an wa ma sabbahna wa ma hallalna wa astaghfirna wa sallayna wa ma hawqalna wa ma qara'na min as-suwar nuhdi sawab dhalik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha khususan abana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa amana wa amatina wa nakhusu khusus sahib hadzal hal Mbah Ishaq, Mbah Ishaq, Mbah Irsyad, Mbah Yazainuddin على مشايخ في هذه القرية يا الله وأمات هذه الحاضرين وهذه الحاضرات في هذا المجلس
من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله ومشايخنا مشايخنا المنتسبين إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم كفرة من كفار النيران اللهم يا الله تقبل أعمالهم وتجاوز عن سيئاتهم وأسكنهم في أحسن برازحه اللهم بجاههم وبكرامتهم وبحقهم نسألك يا الله أن تجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا وذريتنا ومن حضر في هذا المجلس وذريته من أهل العلم والخير وأهل الغنى والرضا والقناعة muka-muka sugih beriman ya والرضا والقناعة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والنفاق والفسق والفقر والضير ونسألك يا الله أن تدفع عنا وعنهم الطعن والطعن والفتن والمحن والبلايا والحمى القرن والقف 19 برحمتك يا أرحم الراحمين ونسألك يا الله أن ترزقنا وإياهم أسكن عذاب النار صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mekaten wonten kladhipun pangapunten wallahi yuwaffiquna